Ingkang kula hormati menapa dening para siswa ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kula dalah panjenengan ngaturaken dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring berkah kanikmatan saha kailujengan dumateng kula dalah panjenengan sedaya sedaya saged derek nangkepal wonten ing panicara menika kanthi wilujeng ing sampun. Sholawat saha salam mugi katur kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Nuwun agunging pangapunten kula kumuni madhep ing ngarsa panjenengan sami boten karana wirangi raos pakurmatan dumateng panjenengan sedaya. Nuwun sewu nyelami atur nitep pangandikan awit nampi jejibahan supados maturaken sesorang wonten ing adicara menika. Bapak Ibu saha para lenggah perlu kauningan pilih ing dinten menika Sabtu Surya kaping gangsal bulan Agustus kalih 2023 pagiyatan Gugus Gangsal Kecamatan Tulaan ngawontenaken bahagian dinten kamardikan. Ing adicara menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan. Pambudidaya Menteri Aksara Jawi saking lenggah negari Indonesia sampun merdika rikala 78 taun kepengker. Kula dalah panjenengan kantun manggih sekecanipun boten ngraosaken terkaosipun dipun jajah Walanda kados tiyang buit kala rumiyin. Pramila sumangga sami njagi negari menika supados negari Indonesia tansaya kawéntar sae ing babagan ilmu kabudayan menapa dene sanesipun. Perlu kauningan pilih kabudayaan negari Indonesia kata saged sumebar ing saenipun Nuswantara. Salah satunggalipun kula badhe ngaturaken kabudayaan saking tlatah Jawi ingkang adiluhur inggih menika nyerat aksara Jawi. Kula dalah panjenengan dados generasi penerus wajib ngestatunaken kabudayaan wau. Saking lenggah perlu kauningan pilih kabudayaan Jawi mliginipun nyerat aksara Jawi sampun badhe musna ing lingkungan kula panjenengan sami. Wontenipun era globalisasi ingkang nuwuhaken tontonan utawi hiburan ingkang sarwa endah saha dimesemaken anjalani para putra. Boten remen menggalih napa melih nyinau nyerat Jawi. Piyambakipun rumaos aura saling menawi nyinau amargi kaanggep kina. Kawontenan makaten menawi dipun kendelaken kabudayaan nyerat Jawi ita saking peradaban kamangka aksara Jawi anggitanipun aji saka ingkang kukunipun wonten kalih dasa menika ngemot pitutur luhur sae sanget kangge gesang wonten ngalam donya. Saking lenggah mawarni-warni upaya utawi pambudidaya distantunaken Menteri Aksara Jawi. Dipun wontenaken para lenggah makaten sesurah saking kula babagan pambudidaya Menteri Aksara Jawi. Menika sinambetan mangi
saged nambah pangertosan wawasan soros antarpeni mliginipun babagan aksara Jawi. Punika sumrambah raos antarpeni dumateng negari Indonesia. Pungkasan atur yuruwinten dan kupat amune tuku Pak Singgi. Nupangan punten sedaya atur saha Surabawa ingkang lepat. Mugi rayu ingkang pinanggih. Merdeka! Merdeka!